Sinok maya inak ing asembu sinempon tolong ing kalbu pambokane karana taleng saking layap-layap bengaluyap taleng saking layap-layap bengaluyap Pida basating sumana-sumana sobeng rasa jati nyadeg kawuhe katari ana napa paduka nimbaling abdipun pedhut segara pedhut segara kalawan sira dewa palaka nyadeg kawuhe katari iki Gusti Tunggul Malaya si Dewa Srani bakal mawat oleh kasatran Madukara bakal nyidra para Segadra kanthi Dewa Srani nggone nyidra para Segadra nganti mlembu warna Sincamaka
paripun kados pundi? Pedhot Sekara dina iki aja dikangelan kowe pacak baris pendem. Ana lengkeng gunung, ana lengkeng kasatren Madukara. Jaganen lamun to iki mengko ana payung-payung maling kecekel. Madukara duwe ana batang sayuta. Mbok menawa Gusti Mutyasrani nemahi bebaya kowe aja cawe-cawe nggatung andang gawe. Madukara dibunyi batang sayuta. Nggih boten langsaken dawuh Eyang Bathari. Nggih Eyang Bathari boten langsaken dawuh. Kula badhe ngidalaken para prajurit. Jaramaya kaya bala kabeh bala buta. Klek-klek balongan tandak banget pati cindil bolong. Pewe gombel jangan kabeh supaya pacak baris pendem ana kasatren Madukara. Boten ngestaken dawuh Eyang Bathari kula nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati saestu pityane para prajurit. Nggih ngestaken dawuh kita menika dina iki bakal dak balang Japa Mantra Budhala Pedhot Sekara. Angga biasa suarane pun lerong baik.
prajuritku Maloyo. Ayo maju, maju, maju. Nyaeske taman. Nyaeske tumbak. Ayo. Maju barengan Dolotes Putut Haris. Magito-gito ayo maju bareng. Yo. Yo, maju, maju. Maju, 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 maju. Maju, mundur, pantang, maju. Maju, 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 maju. Ah. Prajurit maju bareng. Hei, prajurit maju bareng. Oh, yo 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 yo
Wah, bos. Bos, cari kompak dulu. Jos kemana ini? Udah kendaraan dia. Mas, sampai gua nggo blangkon kaya pendidik gamelan gitu lho. Nggih, Pak E. Tepundi, Pak E? Aku arep ojek. Tepundi? Nang Serjak. Aku apa karo Mbak Asim. Apa gak ada modal? Aku duwe modal HP Nokia. Wonge ora teko iki. Bolo aku ternono. Aku sing pinten. Lah jaluk piro? Sedang mriki niku tebih. Upami 200.000 purun boten kok mahal niat. Ya larang kok ganti presiden ya mundak rego ngono lho. Nek gelem 100. 200. 100 wae. Nek gelem 200 wae. Orang gelem 100 golek liyane. Nggih, matur. 100 loro kena go kiyu-kiyu. Jurang golek kendaraan liyane
Bolongan iki ndi to iki? Lho, kabel iki delok. Tepuk tangan.
di balik juga. Wah. Kula Raden Ayu sadurung mangkat kudu tak coba dhisik. Sepiro kekuatanmu? Ora apa-apa aku kok. Pripun? Lurus. Mangkat. Terima kasih. Selamat. Kula Nyai tak coba sirahmu keprok nganggo pedhang. Oh nggih. Ora apa-apa. Ana buah mantrae kok. Lurus. Oke. Thank you. Wah. No. Saya tidak mau. Saya nanti kepala saya tak sakit. Lebih bagusnya, oke, pas. Edan kejar. Anggota tok kuali. Coba sirahmu. Pas wis dhisik kasetenmu. No.
ngajari cah loro kuwi. Iya iya. Rusak. Sinapaya winak yo ing ateku sinampen tolong ing kaki pambukaning warana taring saking layap liyeping ngaluyup laking apa majuru-juru budaring majuru saking negari Tunggul Malaya pating baleber pating pengongoh solaing para denawa baju harap nglek-nglek balungatan ndak makin ora kaya lendro ing mapan wonten sajroning Taman Sari kayangan dandang mangurin para abdi sami kegojengan lamun to cinon ndro yuk ayem tur tak duda
Jasmara kalau karo megen napas karo kangekan mesake kanca pengrangkit ben leren sawetara. Iya ya, Mak. Wit sore nganti saiki kok grudak-gruduk. Nganti sing ngegong nganti tele-telete entekke kringete asak kabeh anduk telu entek nduk. Ora apa-apa ya, Mak. Ki ana wektu mrunggan sawetara. Iya. Iki aku arep kowe sowan endi, Mak? Dek, aku sowan orang saning kadangku sepuh utawa Raka Mas. Sapa? Yaning Kang Mas Parluji kawan Mbak Ayu Atinah. Bengi iki aku karo kowe sak kanca ditimbali ya, Mak. Kagungan kersapa yaning Raka Mas Parluji karo Mbak Ibu Atinah. Yen ora kleru kaya kuwi ngitangke Rifa Gustian. Wis lakon ya, Mak. Kuwi acara sepisan acara ngompo loro ya kuwi akikahan utawa tidik sinten. Tidak sinten kuwi jenenge turun tanah. Oh, ngono ya, Mak. Akikahan. Iya. Sapa? Ya kuwi yaning Muhammad Nathan Kasyafani. Yo selakon yo, Mak. Muga-muga penjaning Adi Mas Rifa Gustian kawan janing Muhammad Nathan Kasyafani
Ni muga-muga ingkang diparingi seger kewarasan utamane janding ati Mas Rifah Gustian. Iya. Muga-muga ingkang paringi kekuatan lain, kekuatan batin punika wonten bebayune. Loro-lorone muga-muga dadi bocah sing utama, dadi bocah sing saleh, migunani tumrap dosa lawan bangsa. Allahumma amin. Anduk bengi iki sebadane tenan. Iya. Janding Raka Mas Parloji anggere duwe gawe. Wiwit esuk awan nganti sore tekan bengi iki dirubung sama sedulur nduk tangga teparuh padha keparing nang guyung. Iya ya, Matur sembah nuwun. Aku yo nderek memuji, nderek ndedonga janding Kang Mas Parloji kawat Ibu Atiah sakubat sowan rene aku sak kanca dari keluarga besar benjane Bapak Parloji pinaringan seger kewarasan dirga hayu adoh mogudha rencana cinakana kanugrahan kang agung ora rejeki ora sandampangan bisa sumulur sakrase Allahumma amin. Matur sembah nuwun. iya. Bengi iki bisa ngempuyung kalan para pepunden ingkang pareng lenggah. Iya. Utamane janding Bapak Pangat Mbah Buyut. Iya. Janding Bapak Suparno RT 05. Ora keri meneh janding Bapak Sumayit iki utama Pak Sumayit Kuwi Pak Prayitno. kuwi Pak D. Iya, matur nuwun. Wah, jan kabeh para parlenggah Iya, paring pangestu, paring barokah. ora keri meneh janding Bapak RT kene Bapak Widodo nek keparing nang guyung. Iya. Wah, jan janding Bapak Widodo dadi RT anyar dan kita sebodo guyung wargane kabeh padha rukun pembangunane saya maju nggih apa nggih. Iya. Matur nuwun. Iki ana daerah Parit Lapis, Kelurahan Mekarjaya, Kecamatan Betara. Iya. Timbali rene. Iki ketemu para punden-punden. Iya. Kaya ta sapa? Pepunden Gumjanding Bapak Prayitno. Iki ketua rombongan Keramitan. Panji Sekar Kesumo. Apik-apik Panji Sekar Kusumo kuwi yo duwe kekuatan nyatane yo krawitane yo nom-nom dasare yo rasa-rasa dasare yo katon sumega nyambut gawe jan kita tas-tas Ya. ning sayange sithik Apa? seragame isih kembang setaman. Ora apa-apa ya, mak aja senoran. Wis dipikiri karo Bapak Ketua. Ya, Wis iki pikir kebel ning Jawa. ya, Ketoke kritik apa bayar kontak kok. Waduh, ya matur nuwun. matur nuwun. Latihannya ya tenanan. Ya, Iki ora keri meneh Pak Dilamidi. Wis esuk nganti sore tekan bengi iki nganti ora adus. Ngopeni dayoh, ngopeni tamu. Aku teko iki. Apa Mas Yono? Dahar. Kurang nek. Oke, golek dhewe. Nek wae dhewe. Oh iya. Mbak Atun iki teko. Ujulane napa Mbak Atun? Apa Pak Dilamidi gading suwe ora ketemu karo Mbak Atun ya rasa kangen. Ujulane apa Mbak Atun? Kopi napa Pak? Kula iki kopi mawon. Oke. Nek kopi 10.000, nek teh 15.000. Jahe? ya, Iki buyut. Ya weh. Sing gedang ujulane apa Pak Dikicu? Waduh, kopi ya oke. Teh ya oke, pengantin. Teh yo njombe leboke meneh disingkirke. Maksude apa diganti sing anyar. ya, Nggih, matur nuwun. Ya, jan. Pancen aku percaya kok Parit Lapis kene
wargane kompak. Wargane menyatu. Dasare yo nek dulur. Ya. Dasare yo persatuane yo oke. Ayo matur nuwun. Matur nuwun kekompakane para kadang warga. Nyatane aku biyen nyukur putuku ya para bunden para bunden kene pareng berkahi ya nadyanto perwakilan dadake alhamdulillah ngraketake paseduluran ing antarane pareng lapis karo warga Jambi. Nggih napa nggih? Nggih. Ayo ya Pak. Matur sembah nuwun. Sedulur kok. Iya. Iki semenjak wayangan iki awet saka berkahe Mas Santoso wayangan iki terus terus lidir pinjira kepiye wayangan. Ayo nduk ora apa-apa kanggo dalang sing paling termurah kok. Pokoke aku dibel karo Pak Ibrahim. Nggih Mas Yono. Aku ki njaluk tulung. Ana aku ora digugat digawe nek nyambat piro nek njaluk tulung piro. Padha wae. Nggih, matur nuwun. Nek kula niku anu kadhe. Kula niku boten saged napa-napa. Kabisan kula nggih sendiki. Kula boten saged pasang tarif. Nek jenenge seni iki nek larang dituku, nek murah dijaluk. Nggih napa nggih? Estu niku. Nek lagi larang kae nek lagi ketrima hubungan niku kula ombok pinten-pinten diangkat. Nek mriki boten enten dana pinter Pak. Wis padha wingi Mas Yono. Nggih, nggih. Nek ajeng dikurangi monggo kula boten napa-napa ikhlas lahir batin nek mentolo. Ayo nggih ora matur sembah nuwun. Ning niku kula suwat mriki tambah tukang gong ya tak-tak 5.000 ya tambahi. Ayo matur nuwun. Nggih. Terus bangun lan mriki kanca pengrawit komplit. Iki dasare gamelane apik. Gamelane balungane jos-jos. Dasare ya katon pedol. Bareng dituthuk wah ngalahke prugu. Iki gamelan kok iki to, Mak. Iki susulan asline gamelan cikal bakal ning gandeng direhab ditambahi balungan dikirim saka Jawa bergas ya Pak. Nduk sithik-sithik nyatane ya katon sebodo larase ya lumayan. Urung suwe meneh iki tambahi balungan meneh. Mula sak panggung bak dembung karo sarot. Dembung sarone akeh gendeng ora duwe dianten lho. Urung yo Mak urung terpikir. Sakral. Pokoke kawitan kene iki kompak kok. Rapiane yo lumayan. Yo sawetara bulan poso leren. Tindake sembayang traweh ibadah sabubare riyaya naleni latihan. Kula ngaturaken Tuan rokok. Sugeng Riyadi mohon maaf lahir dan batin gandeng menika tesih wonten wulan 3 hari Idul Fitri. Saling maaf memaafkan. Matur nuwun menawi tempatipun kula sak kanca kang laras nyedhunge samudra pakesami mugi-mugi saged lebur ing Badha Riyadi menika. Nggih napa nggih? Ayo ya Pak. Matur nuwun. Presiden cacahe 3 mau 4 iki mau 4 ning sing siji pamit apa kudune arep pecah mau kok ngono iya mau nembang karo pringas-pringis kok udut kok menteng-menteng Pak Atun aku ijin diplotot karo Pak dikicuk ora gelem kok apa eneng mlotot nggawa tak. Ayo nggih matur sembah nuwun. Presiden caca ana 3 sing 2 penyanyi sing siji menika presiden tunggal tegese ora ora kancane. Sinden sonoke nganti doble lambene. Apa? Nggih matur nuwun. Awi mesake karo Mas Saben karo Mbak Atun kok pejan. Mbak Atun iki abi kontrak Mas Saben ora gelem. Oh, ini
seminggu melu aku kepopo Kemarin nek ngomong yo ngobong rodo yo nek gak dene tubruk-tubruk ayo nggih nika Ibu Rupiatun saking Kuang Pecah kemari. baju bang Baru nongol diri. statusipun SRA Sarjana Rondo Anyar itu rondo kebul-kebul caklek jadi rondo itu malah saya nom awake saya Baru nongol dan. rumangsa rilek rumangsa bebas Welcome to. matur nuwun iki meh gawe kecantol karo sing gender karo Mas Tok sing sujune Mbak Atun iku kok bako besok harus gender tak kedepit nek ora tanggap nggih matur nuwun iki tak diatur nah iki sambung nika artis saking Purwodadi nika kalebet keluarganipun Pak Jayus leres nggih Mbak Piyayen tenan Tetep layar ya ayune kaya ngono sing ngendangi bayang seandainya menika Mbak Dwi Ningsih SMP sekolah menengah pertama sudah anak ping 4 nggih matur nuwun Mbak Dwi klambine anyar dinggo kredit kudune iki yo nek nyinden utawi nyanyi iki yo pas diklik lho Mbak Atun kuwi beketok Mas apa ene kok penyanyi kok gogoke kok anu kekok kita pedene dilebone orang-orang gara-gara kemarin nonton orang aku nonton PL ilmunya jadi kaya butuh banyak selanjutnya pinggir dewe besok baru jalanan lagi ini presiden tak sangar petone Jumat Kliwon kita sangar presiden udah menangke salah sapa ngarep ya becek iya dan kita luwes salah satu giringan ya kita tahun tanggal pon madel ke tiba-tiba salah sapa buri ya dan kita wah kemeket kayak tuh mini ya ya betul paling asmo sekarang tadi ibu wayangan li happy no happy jarang betul-betul dan saja pasang susuk lagi matur terus SMP nggih lakon SD oh malah untuk mula kok ibu anu idune dileper ya nggih matur nuwun Mbak Epi dan penyanyi loro penake dan kita kemedol kayak melaku lagi gak panggung itu dan kita kok bareng dengan tungkai kau guri dan kita meledak saja batang dur kita matur sembadun yo regane suasana libur para kadang warga uri kabudayan Jawa tinggalane nenek moyang budaya kudu dilestareke aja kalah karo budaya maca utamane wayang nika kangge tutunan gambarke tumindake para warga tumindake para rakyat yen wayang iki tumindake kaya ngene gambarke becik gambarke ala Pandhawa iki tumindake utama Kurawa itu tumindake ala mula nek nonton wayang iki kudu disaring-saring critane iki apa kari ning kancaku genten dadi yoga wis 30 tahun dados sinden kula kanthi sakyahe ting takon jukuke Janaka niki nggih mboten kula mboten ngerti kon takon jukuke Janaka sing dijukuke kok Durga satu kari sapa mak ya Budi Antun kuwi kok ya besok tak gajian kula budaya kudu dilestareke
budaya kudu diagungke lan maneh ana kaitane karo agama Islam Kanjeng Sunan Kalijaga nyebarke agama Islam gelar wayah lid mula ing antarane budaya utawa seni karo agama kuwi menyatu dadi siji kerja sama kira apa ki ayo lah kok ngono lah nek ngandel coba seni iki kanggo budaya iki kanggo agama contone adan kan lho yen masjid wayah adan kan nganggo irama to Allahu Akbar nganggo titilan mas nganggo irama iki wong digenderi ya kepenak digoki ya apik nek tanpa irama ya mung ngene iki Allahu Akbar Allah ini kan dirasakan kepenak wong budaya iki penting keluar di kula ing antarane budaya karo agama iki kudu kerjasama